pancen sampun dados kebiasaan tumrapipun Petro upaminipun enten kadang dalang utawi pepunden dalang menawi goro-goro menika jam setunggal menawi kula lan kanca-kanca Madangkara lan ugi Kang Mas kula ingkang nate sowan mriki kalian Mbak Elisa 2 tahun yang lalu mesti nek goro-goro niku rada mundur limbukane ya diundur ngoten niku Mbah Sukron niku malah sosok jam 12 nembe goro-goro Abah Entus Suwargi jam 12 mbiyen ha iya dadi duwe cara duwe strategi dhewe-dhewe ya Truk nggih nadyanto nuwun sewu menawi dipun tingali niku ing laladan Kali Pancur mban-mban kerep mriki niki ngalian mriki janjane wis kaya piyayi kota. Blegere gebyare kaya piyayi kota ning nyatane jiwane tetep jiwa jati diri budaya Jawa. Buktine isih kepareng urip-urip mboten namung uri-uri. Ning urip-urip wontenipun seni tradisi kados wayang kulit dipun gelar setiap tahun. Tur nyatane